sederek dulur sedaya nang wisata panci sing ana Sukorejo. Nang wisata panci panggone ning Karangjati, nek nang Taman Dayu mampir yuk podo tuku. Nang Tlaga Sewu liwate Taman Dayu, ojo lali mampir ojo keliru. Wisata panci panggone ning Karangjati, nek nang Taman Dayu mampir yuk podo tuku. Jo sampe lali mampir nang wisata panci, barange murah kualitas teruji. Undang kaloko ono ning dusun Sukorejo, wisata panci jo sampe dilaleno. Sederek dulur sedaya nang wisata panci sing ana Sukorejo. Nang wisata panci panggone ning Karangjati, nek nang Taman Dayu mampir yuk podo tuku. Nang Tlaga Sewu liwate Taman Dayu, ojo lali mampiro ojo keliru. Nang wisata panci panggone ning Karangjati, nek nang Taman Dayu mampiro yuk podo tuku. Jo sampe lali mampir nang wisata panci, barange murah kualitas teruji. Kaloko ono ning dusun Sukorejo, wisata panci jo sampe dilaleh.